أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. في إسراء المعراج كلاوان تكلاني كتاب كان بيسا disebut كتاب دردير ini menikah arane kang arang al-arif billah Sayyid Ahmad Ad-Dardiri disebut kitab Dardir. Lamun bisa peragat, lamun beli bisa menceleng-menceleng. Bismillahirrahmanirrahim. Bainama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil hijri. In antawise utawi nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri ing dalam hijri Ismail indal baiti ning sampinge Baitullah muttaji'an hale turan miring baina rajulain antarane wong lanang loro. Diapit wong lanang loro. Pamane nabi diantarane. Iz nalikaniku ujug-ujug atahu tekaning nabi sopo Jibril wa Mikail tekaning kanjeng nabi lagi gelelenganku kang dimaksud gelelengan dudu lempoan lagi ibadah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun fi khalqis samawati wal ardi ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Maksudnya ibadah wong Islam boten cuman jagong tapi turunan ngadep gelengan aja ucul sing ibadah maknane terus menerus ibadah ning Allah wa ma'ahuma malakun akharu ngiringi min malaikat Jibril lan Mikail malaikat-malaikat kang weneh fahtamaduhu pangka padang gotong ning kanjeng nabi malaikat niku hatta ja'u bihi sehingga malaikat tekan gawa kanjeng nabi zamzama ing sumur zamzam kang wis haji wis weru sumur zamzam kang durung mangkat mangkat dewek bae fastal qauhu mangka malaikat melumaakan ning kanjeng nabi ala dhari gigir ngesor fatawallahu minhum Jibrilu wanten fatawallahu minhum ay bainahum fatawallahu mangka apa merkole ing kanjeng nabi antarane para malaikat sopo Jibril jadi kang jadi dokter operasi malaikat Jibril dibantu datang malaikat-malaikat kang sanes asisten operasi Mikail wa fi riwayatin wis si riwayat beli mengkonon furija sakfu baiti dibuka payone umaisun ini umuhani kang dimaksud umaisun isune umuhani umuhani binti ammihi Abi Talib yaiku putra pamane Abu Talib kanjeng nabi ningriku dibuka fanazala Jibril tole turun malaikat Jibril wis niki sejeneng riwayat mawon wau ningriku kanjeng nabi fasukko disigar dioperasi di black min sugrati nahrihi saking dekok-dekoke gulwe kanjeng nabi ila asfali batni sampai ning sorong weteng dioperasi kabeh. Karena wong bakal arep mangkat, arep bener kudu gelem ngoperasi awak. Kang dioperasi apa? Atine lan wetenge. Atine diaseni iman, atine diaseni niat, atine diaseni ikhlas. Lamun anak kotorane dibuang, takabur kang lokan nyelap ning ati ning pojok,
kasut sengit wong namimah lan sejen-sejene. Jaman bengian atine wong kenang penyakit mengkonon jaman bengian apa maning jaman kin. Summa qala Jibrilu bali dawu malaikat Jibril li Mikail itini bitostim mimma izamzam. Coba malaikat Mikail njaluk ke sebokor secibuk zamzam. Kaima utahhira qalbah isun arab membersihkan atine kanjeng Nabi lamuna anak kotoran. Sebab kanjeng Nabi langka kotoran kang dimaksud mau. Siji dibersihkan atine sampai kerontegnya bener beli ngelamun beli karuan. Ini atine anak niat bener anak ikhlas anak punapa husnuzan wa usyarri hasadra lan jembara kenati atine beli sumpegan beli sempit nembe pusing setitik baris leng-leng. Wong Islam kudu jembar atine. Ulane lamun bisa bapak tersembayang maca alam nasroh siji bae ambil bisa istiqomah hari telu bekat beli keburu. Fastakhraja qalbahu tali ditokakan atine. Fagosalahu salah samarat dikumbah ping telu nganggo banyu zam-zam. Kenapa banyu zam-zam? Pancen Allah ngature mengkonan. Cuma lamun diterangaken banyu ku kudu milih aja padu banyu baik. Kang aran banyu barang kang encer. Sebab ana banyu suci kena kanggo sesuci. Ana banyu suci beli kena kanggo sesuci. Sebab kecampuran barang suci. Banyu suci kecampuran barang suci masih suci tapi beli kena kanggo sesuci. Contohnya kopi, teh, setrum. Ana maning banyu kecampuran najis. Wis gampang kumsih. Ana maning banyu kang beli ketenger kotorane sebab banyu oli nyolong. Iya, banyu oli nyolong. Ning umah ing tangga beli permisi niku banyu suci kena kanggo sesuci tapi langka ganjarane. Wis terus nang maneh. Lane bakal sesuci kang bener. Wana za'ama kana min hadza lan diilangaken saking kotoran sebab kotoran kudu diilangaken tembelek kudu dibuang aja tembelek dikumbah dibuang tembeleke tapake dikumbah jadi bersih toli dibilas jadi suci suci lan bersih beli padat. Wahtalafa ilaihi Mikail bithalasi tassatin min ma'i zamzam. Bolak-balik malaikat Mikail njukut banyu zamzam dinekakan datang malaikat Jibril kanggo mumbah. Sawi se suci dulu bersiki sawi se suci summa utia bitastin min ma'i zamzam kena summa ata kena teka malaikat Mikail kelawan nggawa sebokor saking emas bokore digawe sing emas. Napa sih sing emas mbuh barangnya larang beli mulahan sebab sesuci dudu barang kang murah sesuci niku barang kang larang tulane sampean bakal banyu wudu ngerti nih banyu wudu aja pada kecepret kecepret deh bakal mundarai juga keserai bakal mundar tangan priben carai. Munda sikil priben carai aja sikil didu itu banyu itu bocah mengatakanku bagian tua gen tapi tes banyu itu maca apa niku anak ning kitab kitab fikih di dunia kene delengan dewek kue kala di siapa hikmah sawi sebersih tolu di SNI hikmah. Sebab bakal barang kang bersih kudu dieseni barang bersih mengkoe kang bersih masih tetap bersih bagian barangnya bersih tapi wadah kotor mengkoe barang kang bersih jadi kotor. Iman bersih ikhlas bersih lillahi ta'ala bersih hati ini masih kotor
mengkoe ikhlase kecampuran. Kecampuran apa? Ya kecampuran kepentingan macam-macam kotoran. Tapi sampean insya Allah bersih kabeh ya. Iya wis lah. Sawi saya bersih tadi biasa ini hikmah. Apa hikmah niku? Yutil hikmata man yasha wa man yutal hikmata faqad utiya khairan katsira. Ringkasan gumam kang aran hikmah niku ilmu kang dilakoni atawa kelakuan kang dielmui. Melakoni nganggo ilmu atawa ilmu dilakoni niku arane hikmah. Bapak ilmu melulu dilakoni arane pengetahuan, cuma tahu saja. Apa bae ngelakoni beli nganggo ilmu, kebuang beli karu-karuan. Alhamdulillah sampean wonge pada alim, tapi pada ngelakoni ya. Wa imanan, tapi biasanya iman. Iman niku buntelan akidah, ari akidahku tali mati isi iman ning Allah beres. Mantep iman ning Allah kaya siapa? Bro, sampean maning? Ya, kaya imane para sahabat, para tabi'in, para ulama ussalihin. Imane mantep, bukti imane mantep, amale mantep. Sebab sholat niku dia tegak kenening iman. Baka imannya rapuh, sholatnya rapuh. Baka imannya tetep, sholatnya tetep. Dengan baik sholatnya dewek. Yang mengkonon lu imannya. Imanan fa'afrohohu fi sadri. Wis dupai dasar ilmu, amal, iman, toli ditumpangi. Dia sedi tebak. Atine biasanya apa? Hilman. Hilmanku kakame mansabar. Baka beli wani tapi ngalah arane sabar. Wani tapi ngalah niku arane hilman. Gede sabare oli yang ngelakoni taat maring Allah. Gede sabare oli yang ngelawan larangane Gusti Allah. Beli arep bagian kepengen gen. Nah niku hilman. Contoh siapa? Sampean maning. Iya, wis mudah-mudah ya. Wa ilman tali dupai ilmu. Ari ilmu ku apa? Baka ilmu niku pangaweruh kang nganggo istilah. Dupa duweruh bae. Apa kang aran wudu? Ngerti? Kang aran wudu ya iku khoron. Arane ilmu. Lah sampean ngajiku ning kitab-kitabku isine ilmu, tapi tujuannya ilmu kanggo amal supaya uangnya selamat niku arane iman. Wa yaqinan lan yaqin. Apa yakin ku? Zawalu syakki ilange mangmang. Bakal mangmange langka arane yakin. Bakal masih anak mangmang durung yakin. Nah yakin ini kan buntel iman. Iman dibuntel kelawan yakin aja sampai mang-mang setitik uga ing dalem olie iman niku bisa ngangkat uang supaya gelem amal. Wa islaman tali dieseni islam. Aslama yuslimu islaman dieseni perkara kan nyelametaken yaiku arkanul islami pirah. Hamsatun priben syahadate ngerti durung. Sawi saya ngerti tali priben ngelakoni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah. Tali sholat kunci nembe hafal. Apakan aran sholat ana pirang macam sholat, pira rukunnya sholat, pira syaratnya sholat, pira tata kramane sholat. Mbu kudu guru ngaji. Sebab bakal beli lu under deal, bakal nunggang pit, nunggang motor, nipu-nuni, perangsane sih bagus, beli meru bodoh. Sebab beli meru under deal. Wis Islam imane kabeh dibuntel, summa atbaqahu tali ditutup, rapat, sebab ana iman bocor.
ana iman sarang. Baka iman bocor maune mantap tapi barang kenang pusing dijaluk ning Gusti Allah, dijaluke ning gunung kami, bocor imanane. Umat Islam dari umat Islam sedulur tapi tegel notok umat Islam bocor imane. Waya salat, beli salat gampang engko maning ah kodo bocor imane. Apa sebab bocor? Sebab anak barang manjing sinjaba ngban maka isyeban metu arane angin diarani bocor. Karena pusing bilining Gusti Allah ning sejene iki bocor. Ana maning sarang dipompa atos dilimbang langkah purpus-purpusen angin tapi kempes maning arane sarang. Badannya waras, ekonominya normal, anak-anak waras kabeh, tapi ibadah tambah mingsor, sarang. Siapa wene? Wes aja disebut. Yeah, qala radhiyallahu. Thumma khutima baina katifah talibit napa wa summa khatama tali malaikat Jibril ngecap stempel baina katifaihi di antara wulikat Kanjeng Nabi sebab wulikat Kanjeng Nabi menembus ning hati ana jantung ana hati bi khatamin nubuwah kelawan cap kenabian ngkono cap kenabian tak napa sih supaya rapat imannya aja bocor jadi dilak ambil katon asli Islam kang asli dicap bakalan kacape Islam tiruan mundunya ake Islam tiruan kang arane macem-macem bakal kita agama Islam wis kemen bae tahane alisimal jamaah wis monobo bakal Islam anu langkah cape. Sebab capek, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wis siap kabeh, badane siap, kendaraan siap. Kanggo kretek-kretek njek ndalan, kali samwe pira bakal lungen Jakarta, ya wis nggawa 5000, 5000 napa 500 cukup. Tapi lamun lungen ning Singapura, ya kudu 50 juta. Oten le. Lamun ning Mekah ya kang akeh bakal beli luna ya kudu duit ambil aja merengut bae ya nah niki arep luna kendaraan nganggo kendaraan arane wasilah kendaraan itu padahal Kanjeng Nabi beli nyumbang buruk nani kan karena kang mangkatakan Gusti Allah bisa tapi ambil wonge gampang ngerti nyumbang kendaraan arane wasilah wasitoh tujuan luna ambil cepet nganggo kendaraan kendaraannya apa buruk aja buruk riben kendaraanane buruk niku musarrajan dia ababai mulajaman dikendali les wa huwa dabbatun abyadu putih mulus tawilun fauqal khimar duwur mungkuri khimar keldai wadunal bahol sangi sore jaran sedure keldai sangi sore jaran jadi sepira sedengan wong wajah nemen-nemen sedengan bay. Ibadah sedengan mangan sedengan baka kamane luyake mungkwe sering kenang penyakit baka kurang pikiran ngawur itu kelas kita loh. Baka kakian enaknya dulu baka kurang ilam biar ya kang sedeng bayalah sepiring katan beli mucung ya ngomong kang sedengan aja keluwin tapi aja kekurangan ibadah kang sedeng aja sembahyang bae aja mabekulun bae aja ya sepisan-sepisan metu manan pasar nuri lece bukan bayana susuk ya
ambil kepakaran kabeh wetenge oli bagian weten atine oli bagian ajakan mentajuk tajuk becilak ceringuk wetenge mengko imane munjuk wis mengkoni singgih enak lah masya Allah ngel teman seluruh mangan ku yang berbodoh gak apa apalah titik sih nah niki ngiru goti iman gue tali akalnya dijak ngomong penting ya ambilan beli ketenger iku iman sebesar ngapulane ngiriki Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kendaraannya sedeng hari mangkat kendaraannya sedeng balap temen kena ngebut aja rendek temen aja sedeng khairul umur terus ngerti wa yadau hafirahu niku buruk niku bakan jangka sepandengan indah muntafafi sampai tutup kepandengan seniku sejangka muktaribal uzunen kupinya urip tinggi durung mangkat durung mendedi siapa kendai suwa jola-jola kupinya urip nuduhakan guna sebab Arab ditunggangi Kanjeng Nabi idha ata ada jabalin bertafa'at rijrah baka munggang gunung sikil burie munjuk bertafa'at rijlah baka mungganin gunung sikile napak tangannya munjuk jadi rata bae baka mingsor turun kang siji munjuk jadi rata maknane wongku kudu sirotol mustaqim kudu lempeng aja belak belok nembe menanjak bae wis ndaseng dhuwur lembemu enggak setitik baik biasanya gelaran jagong kursi enggak saya terus nengel tak kabur engkau baka mudun enggak saya ngeser wis tidak di apa-apa baka oli seneng bunga jingkrak-jingkrak engkau baka oli pos pusing sah-sah beli karuan wong Islam kudu istiqamah bainal pusing wis seneng karena kudu angger baik biasanya berjamaah makanya jadi berjamaah lagi seret berjamaah aja munggah munjuk beli karuan bakal lagi seneng berjamaah pusing mari bakal lagi pusing terus Quran seneng mari ini ku arahnya jalannya beli rata beli kaya sampean hari sampean si rata kan seneng pusing ya mengkonon lewong lo wa idha habata irtafa'at yada lahu lahu janahani ana suwiwe fi khidha fakhidaihni pukwe yahfizu bihima rijleh kang nulung suwiwe diku kang gom nulung kekuatan ane sikil fastas aba alaih mangkan jola-jola wah bangga durung ditunggangi wis jola-jola wong baka oli seneng itu kesenengannya durung diterima wis jola-jola ya kawini durung mendarap dikawin aku senengnya awit winginannya padahal durung tentu mengkoyok nah niki kendaraan niki senengnya dikira-kira buruk niki durung ditunggangi jadi fawada Jibril yadahu ala ma'rifatih maka Jibril naro tangane minggulunya tegesa dilus-lus dari ngomong ala tastahiyya buraq fawallah ma rakibaka khalqun akrama ala Allah minhu raq apa raq buraq kan celebonan ini ya demi Allah oranana makhluk kang nunggang sira akrama kang luwi mulia Allah munggu Allah minggu tinimbang kang arep nunggang niki Nabi Muhammad buruk binatang diomong sepisan kurep menang hari buruk baru wong mulia sapa kusi diomong iku angel buruk diomong sepisan ku menang terus menang baik fastahya isin hatta rafadda arakan saking menang isin sampai keringetnya gemrob jos wakarra lantali menang set anteng
bakal kita diomongi, dinasehati, ditablegi, dipidatoi angger bae. Bakal ngaji sih ngomongnya kayak iya Masya Allah, Masya Allah angger bae. Ningkat-ningkat tekanin umaya mengkoroniku hari Masya Allah sih kaya ngenes kaya iya pancen iya. Wa kanatil anbiya tarkabuha wis mengkol setitik para nabi niku nunggang buruk qoblahu sedurunya Nabi Muhammad. Wa qala ibn wa qala Sa'id bin Musayyab niki sahabat kang paling kari dawu Sa'id bin Musayyab wa ghairuh wa hiya dabbatu Ibrahim niku kendaraane Nabi Ibrahim allati kana yarkabu kang Nabi Ibrahim nunggang alehaning buruk lil baitil haram kanggo pranti lunga ning baitil haram kanjeng Nabi Ibrahim ini ngendi? Kanggo lunga ning Baitul Haram kanjeng Nabi ini ngendi? Nabi Ibrahim ya? Ini baru istimewa ras ya bu Isra Mi'raj bu kanjeng Nabi ini ning Palestine sebab Nabi Ibrahim wong Palestine bakal lunga ning Masjidil Haram nunggang buruh wonten kendaraannya Nabi Ibrahim pulane kula sampean bakal sholat niku sholawat Ibrahimiyah ning sembayang allati kana yarkabu alaiha lil baitil haram fantalaqa bihi Jibril mangka-mangkat buruk nggawa kanjeng mangka-mangkat bihi kelawan gawa kanjeng Nabi sopo Jibril mangkat lamunan bengisi ngomongnya beli teko ngomong konon sing Masjidil Haram wis tekan Masjidil Aqsa gelis tali munjuk oli sembayang ning sormaning wis tali mangan atob jadi terang akan ake-ake yang gak apa nurut beli Qala radhiyallahu mangkat malaikat Jibril gawa kanjeng Nabi wa huwa an yamini kanjeng Nabi malaikat Jibril sebelah tengah wa Mikail an yasari malaikat Mikail sebelah kiri ulane wong boten bisa ucul saking dua malaikat kanjeng Nabi didampingi Jibril Mikail sampean didampingi malaikat siapa? Raqib Atib itu pasti dicatat kabeh amale masa uculan wa inda bi Sa'ad menurut Ibnu Sa'ad wa kana al-akhidhu bi rikabihi Jibril kan nyekel pelana tunggangannya sampai sampar lebu ngerti sampar lebu pancatan sikil niku Jibril wa bi zimamil buraq kan nyetiri nyekeles Mikail fasaru mangkat kabeh hatta balahu ardan sehingga teka ning siji tanah data nakhlin ake wiwitan korma ini Madinah padahal setahun mali kanjeng Nabi niki bakal pindah ning Madinah sebab niku waktu Isra Mi'raj kanjeng Nabi umur pirah lima satu lima dua kanjeng Nabi nerima wahyu umur pirah 40 kanjeng Nabi kawin umur pirah kanjeng Nabi dagang umur pirah kanjeng Nabi angon mutus umur pirah kanjeng Nabi waktu lahir umur pirah nyuruh jangan ngulan masa yang belain terus jangan ngulan baik. Kenapa ditakoni kanjeng Nabi lahir umur pirah? Sebab durung lahir kanjeng Nabi wis disebut-sebut ning kitab Taurat, ning kitab Injil. Sampai kiai Taurat, kiai Injil weru ning kanjeng Nabi. Sampai disebutakan naponiku ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum tada kenal ning kanjeng Nabi kaya kenal ning anak dewek. Cuma falam ma'arofu barang kanjeng Nabi wis lahir tolu pada berunin kanjeng Nabi kafaru pada kafir niku. Jadi tuannya kula takon lagi lahir umur pira sebab
sampean durung lahir nang kasing kenal Kanjeng Nabi durung lahir wis akeh sing kenal ngoten. Wis tekaning Madinah faqala lahu Jibril, Jibril matur nubatan Kanjeng Nabi inzil fasalli hahuna. Kanjeng Nabi kula aturi mandat lan salat wonten mriki. Fafa'ala toli ngelakoni, oh, ngelakoni dingin aja, takon dingin. Coba kita sholat kene, napa sih sholat? Ya sholat kene, mampir kene tempatnya wong bagus, sholat. Napa sih? Sholat keding? Iya sholat keding sunnah. Siapa sih kene he? Wis takon macem-macem sholatnya beli. Gehaza minar rewe. Takon tahajud macai apa jampira masya Allah temenan-temen coba bro cek tulis misali seminggu di DNT minggu buri takon tahajud mis diakoni burung dereng tulisannya yang diical kan beres iya yeah. Tumaro kiba wis sembayang rong rekaat tumaro kiba toli nunggang maning faqala lahu Jibril atadri aina salat. Kanjeng Nabi wau sampean sholat kaning pundi mungkin bakal dibuka. Faqala la Jibril, nah Kanjeng Nabi jawab boten uning. Paham? Paham? Kanjeng Nabi jawab beliweru, ari beliweru ku ngomong coba beliweru. Aja wong beliweru engkeg-engkeg berubah. Ya awet bodoh. Takon mong. Masa saya takon sama dia, dia kan orang orang muda baru-baru ini. Malu dong, harga diri mau ditaruh di mana? Enggak. Dudu ente beli, beli uru ya bodoh. Takon. Bakal beli ngerti takon. Insya Allah mengkoe bisa. Bakal beli ngerti beli takon. Puluhan tahun yang masa bisa-bisa. Tuhannya Isolatelah awas fatihah durung ngerti-ngerti maknanya ya bocah bocah selai tadi Thoyyibah sampean niki sholat ning arane daerah Thoyyibah sebab Madinah maune Yathrib toli diganti Thoyyibah toli diganti Madinah al-Munawwarah wa ilaiha al-muhajirah ning kono sampean bakal hijrah wis keterangan weru kang diampiri. Fantolakol buruk, mangkat maning buruk. Yahwi mabur, wong gawa Kanjeng Nabi. Sejangka ya do'u hafirahu, hai suatoka jangkane sepandengan yang mata. Faqala lahu Jibril, jari tinzil fasolli hauna Kanjeng Nabi kula turi turun ningriki. Fafa'ala Kanjeng Nabi nurut summa rokiba wis pragat munggang maning. Faqala lahu bari nunggang ngobrol Jibril matur dumateng Kanjeng Nabi atadri aina sholat ning pundi Muhammad panjenengan salat qala la boten uning oh bakal beriru antem bae kan bakal nyawan beriru qala sholaita bi Madyan panjenengan niki salat ning negeri Madyan inda sajarat Musa ning wiwitan Musa arane sebab wiwitan niku pernah kanggo nangaube Nabi Musa lagi Nabi Musa diudag-udag ning Fir'aun hikmahe anak akhirnya oli rabi wong kono anaknya Nabi eh anaknya Nabi Su'aib mas kawine angon wedus 10 tahun tetapi sawise 10 tahun wedus hasil ngangone jare ramane cek kanggo sira modal begitu kawin terus mekaya terus ahli wedus sebab kabeh para nabi campure bari wedus artinya pernah ngangon wedus ma min nabiyin illa wara'il ghanam boten wonten nabi angin pernah angon wedus sebab bakale angon uang iku angan uang luwi angel tinimbang angan wedus sebab baka uang merengut tapi cangkeme mesem isinya merengut bisa baka wedus imbe terus oke qala radiyallahu subhanahu wa ta'ala anhu wis munggamaning
Sholat napan kunzil wis munggah maning mangkat maning yahwi bihi gawa Kanjeng Nabi summa qala lahu Jibril Jibril takening Kanjeng Nabi inzil fasalli hauna kula aturi sholat ngendiki Kanjeng Nabi summa rakiba tali munggah maning qala lahu matur Jibril ning Kanjeng Nabi taken atadri aina sholat mungkin di Kanjeng Rasul sampean wau sholat kuan tembai supaya kenal tempatnya ngendi aja ziarah jeneng Borobudur saking beliuru ya tempat nunia ziarah Wali Sanga ning Bali iya barang ditakoni cikin ki Bali ta ditunggu teka mene bahaya teka nunggu dia supir ngawa mene indah-indah ya beliuru padahal sengaja aning Bali kan ake wong inkisaf iya inkisaful aurat tapi niku ziarah Wali Sanga ya Prangat ditutup ning Bali arane husnul husnul khotimah lokan beli mengenan wong wadon bakal ziarah lokan-lokan muter-muter lakinya beli melu kah kan kah tekan ning Bali beli Allah radhiyallahu wis mangkat maning niku sajarat Musa tapake Nabi Musa cuma ngaubai anak tapake kita ni ngomong yang ngaub ya turu ya mangan dinapak-napak hari bapaknya ku sholat anaknya ku lalang katapake wis mangkat maning summa qala lahu Jibril fasalli Kanjeng Nabi sampuan sholat wau buat urus sholat sawisa sholat rong rekaat mangkat maning atadri aina sholat boten uning kola sholat abitur sina'a atawa tur sina'a tur sina' gunungnya arane tur jurangnya arane sina' haitsu kallamallahu Musa nalikane Allah dawu dumateng Nabi Musa nalika Nabi Musa jaduk ning Allah kepengen ningal Allah akhirnya disinari sing gunung ana sinar cilik sot fakharra Musa saiqa Nabi Musa kelenger nembe mure bae lane aja pengangguran niki Nabi Musa ku kelengere Nabi Musa tapake kuana niku tapak wong kuno kuno arane Tuna balaga ardan dari mangkat maning ningkono ana laponku tekaning siji daerah faqala lahu Jibril Jibril matur inzil fasalli fa'ala Kanjeng Nabi kula turu mudhun maring mriki lan salat rong rakaat sawise salat munggang maning ing dalem munggang ngobrol atadri aina sallaita ning pundi panjenengan salat jawab Nabi la boten ning qala sallait bi baitillah min sampean sholat ning tempat arane bet baitul lahmin jare sedulur kita wong Kristen Betlehem jare kita wong Islam baitul lahmin baitun umah lahmin daging umain daging maknane tempat lahirnya Nabi Isa haitsu ulida Isa bin Maryam ning riku dilahirakan Nabi Isa bin Maryam ning endi ning baitul lahmin ning riku jare sedulur kita kang agama sejen lahirnya ning gua kandang wedhus Kanjeng Nabi Isa munie lahirnya ning gua kandang wedhus ulane mengko dina lahirnya Nabi Isa ana peringatan Natal arane tanggal 20 apa 25 Desember ning kono dina kuwi wong Kristen dadi wedhus kabeh sebab manpasture pidatoe wahai domba-domba domba-domba ku wong Kristen yang beli berkeliaran dengan penuh noda dan dosa mari memohon ampun kepada pengembala agung Yesus Kristus yang ada di sorga.
jawab apa? Amin. Ya wis badan gelem menang carane mung kono gelem menang bae. Jadi ku muni wedhus. Sebab angon wedhus. Lahire ning kandang wedhus. Hari kita beli ning Bethlehem kodon Dawis. Ani ku Nabi Isa lahir boten gadah rama. Aneh weh. Beli. Sebab apa? Sebab ta'alluka ning Allah. Ndi-ndi kan gantung akan ning Allah, dunia ini kilang kasing aneh. Bakal nganggo akal baik, pirang-pirang aneh. Kulanya aja akal-akalan terus. Dunia ini remeknya kakek nakal. Iku Bethlehem. Dus mangkat maning, atadriyaina selaita. Selaita. Wabaina wayasir ing antawise kanjeng Nabi niku mangkat alal buruk nunggang buruk id nalikaiku burung tekan gon ge roa kanjeng Nabi ndeleng tentu nganggo mata ndeleng ifritan ing ana makhluk arane iprit ning kampung sampean wonten mboten iprit gawene apa iprit minal jinni saking makhluk kang lokan beli katon yatlubuhu ngintil ning kanjeng Nabi min bisyolatin gawa obor minar gawa obor geni ngintil kanjeng Nabi mangkat ngintil terus kullamal tafataroah kapan-kapan kanjeng Nabi mendelik ibrite ngelotot bendelen ning kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi beli uru dari takon faqala lahu Jibril. Jibril wiraos ngupai khabar ala u'allimuka kalimatin taquluhunna idza qultahunna tufi'at su'latu akhar lafi. Kanjeng Nabi repun lamun kula muruk dumateng panjenengan kalimat-kalimat doa yen panjenengan taquluhunna maca ning doa niku idza qultahunna baka sampean maca tufi'at su'latu obore mengkomati akharra lanjung telafihi cuhure ngesor si iprite riban lamun tekpai mekoten mawon wacaan kanjeng Nabi faqala Rasulullah SAW bala ngge apa dupaiye lamun kita boleh prepun lamun dupaiye kang mengkenen uro nganyang dupai kang sederhana durung ujaluke wis menek kang istimewa kentu ges beli. Dupai wirid kongkon maca satu sprek pun jelamun semu satu sebaya durung semu pisang faqala lahu Jibril mangka muruk malaikat Jibril ning kanjeng Nabi kul kula aturi maca wis lah beri diwaca maning sampean wis apal pirang tahun tahun buri lek ana ora ya ya wis kanggo nglancaraken. A'udzu biwajhillahi al-karim wa bi kalimatillahi at-tammati alladzi la yujawizuhunna birrun wa la fajr wa min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'rudu fiha wa min sharri ma dara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitanil layli wan nahari wa min tawaliqil layli wan nahari illa ta'ala yadruku bi khairin ya rahman. Apalakan apal gre takon ningkang duwe kitab ningkala ning kampung sampean niki doa supaya iprit-iprit pada jungkel beli baturan hari iprit niku metuwe ning barang rep baka manusa remeng-remeng matane kang teka iprit tadi digoda maknane doane ki a'udzu kula nyuwun pangrawuh raksa biwajillahil karim kelawan zat Allah kang mulia wa bi kalimatillahi tammati lan kelawan pura-pura kalimat Allah kang sampurna allati la yujawizuhunna birrun wala fadr kang boten bisa ngliwati ning kalimat iku wong bagus lan wong biasa wong fajir wa min syarri ma yanzulu lan bisa nahan saking sekabeh
saking fitnah bengi warna hari dan fitnah awan buapa macam-macam baka fitnah awan bebodo wong baka fitnah bengi ambilan aja beruang wamin torariqil laili lan saking ubengane bengi warna hari dan awan illa tarikan ayin ubengan yatruku kang menentukan ing ubengan bukhoirin terawat ubengan kang bagus ya rahman ubengan cuma semono apal beli tahun maning siapa ya ini kaya dongan jaluk macam-macam ini kaya prepun kaya ambil selamat kiri dongan selamat fangkabba lafihi mangka ipit jungkel watu fiat sholatu watu fiat sholatu lan mati obore fasaru terus mangkat maning buang teluk Jibril Mikail Kanjeng Nabi nunggang burak ala kaumin ningkono anak kaum om kuwung akeh yazra'una fi yaumin sedina nandur wayah suduna fi yaumin sedina panen beli wis-wis panen tandur panen tandur panen tandur masya Allah setitikin akeh kulama khasadu kapantas dipaneni ada kamakana balik kaya maune faqala Jibrilu matur malaikat Jibril ning Kanjeng Nabi faqala mangka matur Kanjeng Nabi datang malaikat Jibril ya Jibril mahadha ari bener ditakon Kanjeng Jibril niku kepuna apa niku wis dipaneni cukup maning dipaneni cukup maning faqala haila ilmu jahidun yaiku wong kang pada berjuang jihad fi sabilillah ning dalan keridhaane Gusti Allah tuda'afu lahum ditikel-tikelakan ganjaran ditikel-tikelakan lahum kanggo wong kang fi sabilillah opo al-hasanatu kebagusan sing Allah pira 70 disab imi ati divin sampai 700 tikelan lamun serupiah ganjarane 700 rupiah untung tarugi siapa melu ya sirat Niki, ya, bokap sampean kebeneran jadi wong cukup kudu melu ya. Bakat beli gede ya cilik asal angger. Apa ya apa baiklah. Apa kaning madrasah di kampung sampean, masjid kampung sampean atau tangga sampean mukenai blesak sarungnya blesak wetenge ketimangnya cilik niku dibantu. Niku sabillillah. Atawa jadi tukang nuprak sembayang atawa tukang jadi mabok bedug apa tukang azan apa tukang nyapu apa tukang melaku sing umah maring masjid sholah kodon kena apa tukang imami apa jadi ustad apa jadi guru besar bukan kang nurut alif bata sajim apa jadi dosen apa tukang berjuang asal ikhlas wis aja poyok-poyokan kang muruk aja moyok ikan kang-kan aja moyok ikin ngungu ganjuran kedebok beli karuan anak uangnya kang kudu kedebegan ku anak ngkwe kang menang kepengen ganjaran menang dan pojok anak pegawaian ane iku bakapaku bilo kan kelayang kroyong kang kelayang kroyong sapu kena sapu yang loyong hasilnya bersih tapi paku menang deh copotan paku ojek kabe ini kan menang ning pojok kah wong tua kah kan lo kan gendeng kah kru gue kan kan lagi zikir kan kah Allahu la ilaha illallah coba kru gue beh wis bokat kuat jam bokat berjuang dag didik melalui organisasi asal ikhlas lillahi ta'ala boleh kang ngurut aja moyokan kang kan aja moyokin wis derek sebab kumpul dari siji jadi jalan bakat dari roda aja moyok ning sajel sadel jublek wae jare sate deh weh gedebegan wae roda adate kan penting ikhlas kabeh
malah anak muter beli apa beli mendeng belang kegede beganan arane aki ini mobil tak beli gedebak tapi langka aki ya beli jalan ini ku anak arane aki-aki bapak wong wis aki-aki kaya aki tapi barang wis jadi aki beli gelem dikir beli gelem apa wah ya arane aki bod aja soak bodol Allah radhiyallahu anhu mujahidun fi sabilillah wa ma anfaqu min syai'in fa huwa yukhlifuh apa kang wong kang nafkahaken kanggo jihad Allah kang arep ngganti riben ganti apa jare Allah kapan apa jare Allah wis mangkat maning wong maning faqala wa wajada rihan thayyibah mau mata ndeleng kincumur pendinggo kanjeng Nabi sering cumuri awas beli pilek bakal kita gesek krungu oncom goreng krungu goreng bawang krungu berjamaah krungu beli cumur ya pilek aliku kanjeng Nabi ana ambon-ambon faqala taken kanjeng Nabi hadir purapa niki kan mahadir raiha Jibril niki ambon-ambon apa qala hadir raihatu mashitata binta Fir'aun niki ambon-ambon tukang nyureni tukang ngeriasi anak angkat wadon sebab Fir'aun di dua anak niki wadon niki anak angkat sebab Fir'aun niku Masya Allah kuasa dari raja ini raja berkuasa apa baik ngomongnya dituruti ini rakyat tapi manusia anak kekurangan aneh telu ini gak ngerti beli mana umay bagus mobilnya bagus makane enak rabine ayu itunya tidak itu kaya-kaya diusir juga apa ala wis dan ini masih toh anak masih toh pemambuang isi pribun oh meketen kanjo rasul bainama hiya ing antawise sujuning waktu masih tau ni kutam sutu lagi nyureni binta Fir'aun ning anak wadone Fir'aun id ujug-ujug sakotol mustur surya tiba fakolat mangka kepucut cangkemeniki bismillah nyebut Gusti Allah kelawan nyebut asmane Allah cuma lagi muni bismillah kelingan Fir'aun ngaku pangeran tak isa Fir'aun celaka Fir'aun maka dheweke kerjain ning Fir'aun faqalat ibnatu Fir'aun la anak wadone Fir'aun kan takon awalaki rabbun ghair abi apa sira dhewe pangeran liyane bapak iso faqalat naam ya iya tuh dhewe faqalat Kazumma qalat taling ucap ra anak Fir'aun asa ukhbiru bidzalika bi takwara kenang ya tek lapora kening bapak qalat naam ya bro fa akhbarathu mangka dikabaraken ning anak wadone kuning bapane sadaaha mangka dipanggil nasitah fa qala tali diperbal diinterogasi ditakoni sampean kaya-kaya lamun ditakon ini dan ramil gebeter beli dan ramil takonnya mengkenen maaf loh katana dan ramil yang nyili dingin dan ramil teka saudara tahu saudara dipanggil kemari ada apa boten pak boten kan saudara yang berbuat apa pak jangan mungkir
Mangkana beli disebut berbuat apa temu-temu jamungkir bae. Apa beli gemeter? Apa maning lamun wadon ditakoni mengkono? Kaya-kaya tangi ku kepok. Ya keringetan maksudnya. Itu diinterogasi. Saniki wong wadon dipanggil mimpirnan. Jadi ditakoni awala kirabun ghairi, apa sira duwe pangeran saliyane isun he? Masih toh arane rahmah. Jawab naam ngi gadah. Kami ngomong iya. Qalat naam fa akhbaratu fada'aha awal kirabu. Rabbi wa rabbukallah. Coba jawab tegas. Pangeran kula, pangeran sampean pada baik Gusti Allah. Sisi gedingin wakana lil mar'ati. Cun. Kurang gelas dingin. Ya, gelas loro. Wakana lil mar'ati benani iku Siti Masito dua anak lanang loro. Wa zaujun lan dua laki. Fa arsala ilaihim, mangka kirim utusan ning anak lakine lan anake. Fa wadal mar'ata wa zaujaha an yarji'a an dinihima, mangka si Fir'aun ngomong halus, ngolo kelawan halus supaya balik maning aja ngakui Gusti Allah. Wis pangerane isun bae, silakan mangan ning isun sing isun. Kan gaji ison, ya kudu nuruti ison, aja nuruti Gusti Allah, kanan. Fa'aqa fa'abaya nolak kabeh, tidak bisa. Fa'kala inni qatil qatilukuma, ya wis ari mengkonan ison narap mateni sira wong loro. Alat jawab pasito ihsanan minka ilaina antaktulana antaja'alana fi baitin wahid. Langkung saya kangge panjenengan badhe mateni kula mangga, cuma kula njaluk kebagusane panjenengan ning kula karena kula wis naulala makhlas we lamun sampean arep mateni kula lan laki kula njaluk dikubure bareng sekuburan. Fadad finana fi jamian qala dzaka laki bima laki alaina min alhaq. Ya wis mengkonon kanggo sira kelawan sebab sira wis gawe nulung ning isun ngaula ning isun ana jasae tak turuti bakal tak pateni sakuburan. Qala fa amara bi bukratin min nuhas tali disediani apa arane kanca lawis konan ya sing tembaga fa uhmiyat thumma umira biha litulqa fiha litulqa fiha hiya tali dipanasakan wis mulad-mulad thumma amara biha tali ngongkon ning masita litulqa fiha yo masita nyemplung bro iya sira wadon wa auladah lan anake ayo bro manjing fa alqa wahidan wahidan manjing siji-siji lakine dingin terus anake kang rada gede plus kari wong loro susun dari mboke hatta balu asara wadi'in fihim faqalat maju mundur wong wadon iki Siti Masito maju mundur bakal maju ya Allah bocah burung suwe uri mundur masallah bocah lamun urip mengkoe ning negara kan lagi kufur ning Allah maju maning antara maju mundur faqala ya umma jare bocah cilik embok qai wala tataqa'azi manjing aja lagu fa innaki alal haq sampean bener malah ning kisah sares
dia omongakan aja percaya kang katon ning mata banyu panas mulat-mulat manjing nekunku swarga. Bocah kang ngomong hari wong tua silakan bohong sih. Jadi kang ngomong bocah, ani bocah kan jujur ya. Bocah dikongkon ngomong ning tuan rumah anak tamu punten waran los bapane langka. Langka bapae jare siapa? Jare bapak. Bapae jerangka jare bapae. Bocah jujur jare bapane goblok. Dudu goblok bentu jujur. Qala radhiyallahu fa ulqiyat hiya fa ulqiyat hiya wa auladuha jadi manjing kabeh ning banyu panas. Kok mambu wangi. Ulane ya wong sing Palembang, sing Surabaya tekaning Cirebon ziarah ning Syarif Hidayatullah. Kang diliwati kuburan akeh, Pak. Sing umae marani Gunung Jati ku akeh kuburan ning Dermaga. Akeh diwangi. Kang diparki Syarif Hidayatullah beli bisa terus. Napa sih wangi? Sebab namanya harum. Konon ka kula sampean lamun dikuburkan teka sapa ya? Hah? Kira-kira wong Surabaya ziarah dulu. Anake lamun anake bae beli habis-habisan kere, Pak. Coba digarap anake kan kira-kira sampean mati lagi urip ndongakaken wis mati kirim Fatihah. Boten. Pengen beli dua anak kirim Fatihah ning wong tuane. Sampeyane kirim Fatihah ning wong tua. Aja emak dewek, Pak. Ari anak kongkon ziarah, ari wong tuane beli ziarah ning bapane. Dulu aba akum tabrukum abnaukum berbuat baiklah ning wong tua, mengko anak sampean berbuat baik ning sampean. Aja enak dae kepengennya dua anak soleh dewe ke soleh beli itu sih beli ngomong gue lagi ngerendang kala radiyallah subhanahu wa ta'ala anhu wa nafa'ana bi'ulumi kicumur wis tekan kono tekan di kodingin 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 taqa'ad sifa'ul khiyatiya wa aladu. Kala wa taqallama fil mahdi arba'atun bocah cilik kang bisa ngomong niku ana papat wa hum sigharu hadha niki putrane Masitoh wa syahidu Yusuf lan saksine Nabi Yusuf tatkala Nabi Yusuf kang fitnah langkah sing menunjang kang memenangaken Nabi Yusuf akhirnya bocah kang ninggiongan kang ngomong mekaten mawon Raja Abdul Aziz sebab Yusuf niku wonge kasuwet ya kasep pisan diilmu ning Abdul Aziz ning umae ala rabine arane sapa Zulaikha Zulaikha ku ayu ayu pisan barang anu ana Yusuf kasep pisan Yusuf linom ngawulan yang kono dari pembantu rewan rumah Abdul Aziz langka langka maning langka maning langka maning layang limangan kupulannya bakal ninggal uang kok aja sampai ngelimangan ya tai sangu tai sarapan. Jadi suwe-suwe pikir-pikir ngundang maning suwe-suwe sejeng cengar cengir wadon li tipe paes kedung teka telu melaset nambah pengen nyenggol pengen ngerangkul wah jare Yusuf tidak bener nih ada udang di balik batu kot ada apa-apa nyata ndesek nyata suwe-suwe nyata
nusuknya tidak gelem. Jadi diudak, niki wis lali, peteng. Diudak. Nusuk diudak marani lawang arep mbuka lawang, cir tekap ditarik. Juga mburi, napa kelambu mburi, kime maju, kime mundur, soek. Begitu soek, brah, Abdul Aziz tekap. Waktu kita lewat ke Yusuf Jibril terima, ini bocah mungkin kok, gelap dong. Anang bujang jedemen menyusur, Yusuf di badan, tak tenang dong, macem-macem ngomong. Abdul Aziz bijak menang, bah. Terima tinggi ya, ini dia, nan bocah ngomong gelengan baik, bakal selake mingburi. Yusuf bener wadon beli bener bakas seleke ning arep wadon bener Yusuf beli bener barang diimplem la seleke ning nguri kan salah siapa? Zulekha. Tapi Abdul Aziz bijak menang wis dipisah be dipisah boten mana ada nama wadon aja makan yoyoan. Padahal wadonnya tua, Allah. Wadonnya tua lanang enang. Iku bocah nom beli kena diutik-utik. Padahal bocahnya tua, wadonnya nom apa mani? Padahal sepantar. Pas pisan. Apulane beli kena ning tempat persepen kudu wong telu. Kang kaping telu kudu ana mahrame wadon. Bokatan, bokap. Barang jaman kini wong lokan merem. Anang bapak zina anak ke entong-entongan kan? Entong. Malah pula maca moga-moga surat kabar beli bener wadon njaluk min anake lu njaluk apa maning tadi anake beli gelem dituwek niki jaman kini saking padane jagat sampe ning mata remeng-remeng pada peteng. Nah pulangnya hati-hati antara lanang bari wadon apa maning sepantar itu kan temen alah temen-temen dasira temen batur sekolah kader cuma bergaul saja biasa-biasa saja tidak ada apa-apa dengan cara ngobrolnya ada apa-apa lah tapi ada dua anak sampean sebab bari anak sampean si santri masalah sih benernya sih. Ala radhiyallahu ben kaping loro saksine Jurej Jurej ku abidun ahli ibadah ning Allah salat madhep mulun saking nemene salat sampe menceng dengan bapak mboke ngundang beli diladeni nun si angger marak beli masih hormat lan janji engko ah tes sholat tapi barang wis salam kelingan ning Allah sholat mani akhirnya beli marak ning mbok mbok kegalak jadi ngomong Juren diundang beli marak-marak moga-moga bae aja mati lamun gurung oli ujian akhirnya oli ujian ana wong wadon mbuh wong wadon apa tekaring jure-jure dia lagi sholat jadi dikelilingi mambuwe kan sejen jure beli ndelem tetap jadi dibuka kelambie lah gunung cermekan kapan suwe-suwe lenggak lenggok tapi ya dicopot
jure tambah wedi. Dudu tambah wani, tambah wedi, jadi gagal ngeloyong ketemue bari tukang angon. Wis lah kin banyongan langka. Jadi berbuat bari tukang angon. Fa meletasah mangka wetenge meletus. Meteng. Masyarakat-masyarakat Islam jadi geger, akhirnya diperbal, siram, meteng. Bari siapa? Jawabnya Jureg. Oh, enggak nangol-nangol temen. Jadi wong, jadi sholat-sholat kakankap. Tangga nutupi bae, kurang ajar. Nah, jadi zaman kini kan dibangkol baris, diganyang. Padahal tajuk belum melu apa-apa. Kan berbuat uang, tajuknya si beli ya. Jadi pun tajuk berarti wis zaman rada beli beres. Jule diseret, mongkir apa? Oh, ayo, anaknya sama kok. Lah ya embu, lahirnya si nanti. Ya singgono, ngomongnya barisira. Oh, dimak. Nah, udele, nyaman kini ibadah. Ula ku anak kesianu tukang angon lah. Oh, benian. Ngerti tukang angon? Sembli sembayang, cuma kelayang koyong, poya poya baik pun ku tukang angon bagian jaga gen. Iya, beli kudu tukang angon berdus temenan, tukang angon baik. Beli sembayang, beli apa, beli bisa adus, beli bisa cewek. Ya tukang angon bagian kenteng kan. Oke, wah tukang angon zaman bengen mundak zaman kin. Wa Isa bin Maryam lan bocah cilik kang bisa ngomong yaiku Nabi Isa bin Maryam nalika nembe lahir digawa ning ibune Siti Maryam lewat ning masjid ribut. Lah. Maryam sampean kan wong salehah. Sampean abidah kok duwe anak. Siapa bapaknya lan pribon ceritae? Siti Maryam belum bisa jawab apa-apa, nuding dan bocah. Apa? Kongkong takon ning bocah? Akhirnya bocah ngomong, Inni abdullah atanyal kitab wa ja'alani nabiyah wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Bebayi bisa ngomong mengkono. Wes. Ceritane rada aus. Jadi minum dingin. أتى على قوم ترضح رؤوسهم كلما رضخت عادت كما كانت كانجل نبي مانكت مانين نوغان بروك كتاكين باندمين داسي باكاويس رمك عادت بالك ورس مانين كما كانت كايا موني ولا يفتر بانكين كاو ذلك سانكين باندمين داسي ديبك شيئون سويجي ويجي. Ayo terus dibandem waras jejeritan angger. Faqala mangka matur marek Kanjeng Nabi ya Jibril man haula kunku kaum sinten? Oh kunku qala haulai wong alladzina tatasaqalu kang abot ndase kang abotaken tatasaqalu ruuzum kang abotaken ndase anis salatil maktubah saking sembahyang wajib. Bakal arep sembahyang wajib ndase abot. Mengko unku contohe mengoten lho. Mulane sampean kula sampean ndase abot beli bak arep sembayang. Heh. Digotong wis. Lawan ndase derek beli kuat. Tapi bakal ngobrol kenteng ndasku. Ane kulane aja lokat ninggalaken salat wajib sing waktune. Kudu dilaksanakan ning waktune.
Baka beli ku contoy mokotin ku. Is mangkat maning tuma ata ala kaumin ala akbalihim riqa. Tori tekanin kaum ala akbalihim mingarepe orate riqaun ana tutup-tutup. Wa ala adbarihim riqaun mingguria ditutupi. Kang ditutupi cuma balai desa dari kantor. Ngarep dari muli bae teplok. Sejene dibuka. Yusrahun bari digiring kamat lahul ibilu kabal kodam kaya di onta lan medus binatang waya hulu nabdari awaz zakum lan mangane kayon kayon sing neraka warodofa jahannam lan wang wang neraka wahijara tahalan watu neraka watu geni faqala man haula jibril kanjeng nabi takon sapa maning kunku wongku teka kaya binatang dibuka kabeh cuma kune bekang ditutupi ala haula illa dinaiku wong akela yu aduna kang blinget tokakan sodakoti amwalihim ing zakat duite zakat hartai beli gelem metu tari mong eman eman zakat harta eman eman sampean baka waktu zakat eman eman beli beli. Jadi dibuangnya berkenan. Tok kenang ya. Bari eman, kudu-kudu lagi eman, bari mengut kentok kenange. Aduh, ana bae zakat sang sembala. Mekal lagi angel-angel mangkon iki. Ya wis lah apa boleh buat. Konon metu. Lan ajangan kene ditagi. Napa sih? Eman-eman, lan baka eman-eman aja dipoyok nyongan mekaya dewek, modal dewek, pegel dewek. Wis kumpul dijaluk apa beli eman, wateke uang niku ya, eman. Cuma cara eman ning harta kudu dizakati, koten. Cara eman, sebab lamun beli dizakati, kaya wong mangan beli ngising-ngising. Pripun lamun telung dina mangan angger metu beli, melilit weteng. Seminggu wis langka gemuyu setengah wulan digotong ning rumah sakit dipompa entong kabeh aniki pulane tetapi beli zakat ada royal nemen ada aja harta ayo royal kunggu arane tapi cirit buang terus apa diare karane apa diare isi-isi oh terus gering nani. Jadi priben cuma 2.5% setahun dari sodakoh sekedik terserah mengkoe hartae bersih arane zakat woten sampai neman-neman beli zakat oh uangnya beli sugi kan jabat قال رضي الله سبحانه وتعالى عنه ونفعنا بعلومه وما ظلمهم الله شيئا وما ظلمهم لن أرى قوي ظلم من وان أكسف الله شيئا إن سوجي وجي ganjaran setitik masa ilanga dosa setitik masa kelalena ثم أتى على قوم mangkat maning بين أيديهم لحم نجي iku ana wong kang ngadepi iwak ini wedus ayam apa bu masakan enak pisan mambue sedep masih kebul-kebul fi kudur walahmun nai walahmun akhor lan ana maning daging wene nai un hobisun wis mente mambue bacin kang enak anak kang bacin anak kang enak mateng kang bacin mente tapi faja'adu tumandang yakuluna pada mangan minan na'il habis sing daging menteh kang belenak kang enak beli dipangan kang menteh dipangan apa yo badekan eh usi pada apa ya wada'unan nadidat tayyib kang beresak ditinggal faqala ma hadza ya jibril jibril pun apa maning kunku ane temen qala hadza rajul nikunku wong lanang min ummatika sing umat sampean Muhammad takunu indahu
Deweke duwe almar endau takunu endau almar atul halal duwe rabi atau iba kang bagus rabine oli mili rabi kumili sedunia cuma wong kundai tapi faya timro atan khobisa tapi tekamaning ning wadon kang blesa kedudukane Masya Allah rabine ditinggal faya bitu indah toli nginep ning wadon lulu dudu rabine ku hatta yusbiha sehingga esok atawa wal mar'atu wong wadon taku mumin indi zaujiha dereke manggon ning umay lakine halalan kang halal tayiban lakine bagus kaya sampean iki tapi fatakti cengar cengil si wadon iku rojulan hobisan ning wong lanang dudu lakine fatabitu toli nginep munia priben bubli ngerti kok bisa nginep ma'ahu sartane ladang hatta tusbiha sehingga esu bakal ngadepi lakine biasa bae rambut bidi sureni mambue mambua pambu mambu gonggo rai langka pupur langka apa kelambi tangan tengene diwingkis siji kiwehe beli melakwe bari nyincing tapi baka anak tamu lanang Masya Allah rai dilabur alis dicoret lambe dicet rambut beres mambue la ilaha illa kaya jin liwat napa kanggo uang mengkonon tapi kanggo laki kondangan kang diadepi pipis papais tapi pakaian masalah pating belum berat bakal ngadepi laki deh cuma untung beli melayu deh laki deh rambut dikoru-koruan kaya sawang beli nyerbeti cukur bari lengan rambut deh tapi hari ini gue gawe Masya Allah mambue mambu oncom mengkonon beli wong wadon kang haji Alhamdulillah boten iya tak tagian baka raine medeni ayo lagi ngaji ke priwen konon beli wong lanangnya tegas coba tapi wong lanangnya kang beres masak wong wadon pegel ning tawon pegel dongenangan cukup nganggo celana pokek beli nganggo kaos beli ngeregani pegel wadon munie ongkem tali tap tep mangan wadone keduban beli dudu urusan sampai wadone ngalai kang wutu-wutu daging kang gede-gede kang ana balunge kang wadon tapi pikir-pikir si wong lanang ku mengkong ya ngumpetah kena ini miki al tumata ala khasyabatin ala taik terus mangkat maning ning perdermaga ana kayu malang layamuru biha saubun wala syek boten wonten kang liwat illa harakathu angin kepaces faqala ma hadha ya jibil jibil apa maning kunku qala hadha mithlu aqwamin min ummatik ni kunku contohe kaume umat sampean yak uduna ala tarik gawene midang ning pinggir dermaga fayak ta'unahu mangka pada nugel dermaga artine gawe kaku ning wong liwat watala lantoli maca wala tak'udu bikulli siratin tuwaiduna wa tasudduna an sabilillah ajalokan jagong ning dermaga kang mengkoe ngalang-ngalangi wong kang lagi nururi doa Gusti Allah wong arep bener sih
Kadang-kadang anan mbok kaji pak kaji pengutan. Ditakoni anu je, bayare beting kraos. Saban kinten setor-setor beting kraos. Oh, kena beli weru ya kan. Lamun weru si masa gelem mah. Kena beli weru yang dan mengkonon kurenten, yang dan tengku haram beli weru. Cuma bakal wis ngokot sampai weru dan terus bae. Ini ku hati-hati ya. Masa bisa sugi yang kowe, masa bisa sugi. Lamun sugi, pusinge masa wis-wisah. Mengkoe hartae dadi fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wes. Tumaha ta'ala rajulin ningal maning. Ana wong lanang kod jamaah hizmata hatobin. Ngumpulakan kayu bakar. Tuli diangkat la yastatiu hamluha bi kuat ngangkate wa huwa hale utai wong iku yazidu nambai alaiha ingatase hizmata hatob. Kayu bakar dibuntel diangkat abot ditokakan maning diturunakan maning diudari ditambah kayu. Anak harus beli kuat jadi tambah kayu. Kanjeng Nabi masya Allah kader teman wong apa kuni. Faqala ma hadza ya Jibril iku apa Jibril qala hadza rajul min ummatika niku wong lanang umat sampean takunu indahu amanatun nas dheweke nggawa amanate wong akeh tapi layak jitu ala adaiha beli bisa ngelaksanakan amanat wa yazidu lan masih nambahi maning ayata hamala yen tanggung nerima maning alaiha ingatate amanat jabatan siji beli dilaksanakan jabatan kin jabatan kin insyaallah saya bisa beli bisa kabeh amanat kuwonten mbak amanat kang bisa berpindah wonten ala amanat kang beli katon amanat kang beli katon ngangge krungu aturaken salam kula amanat